Ayo dong R. Mangga kadang-kadang yen bombrong katon mencorong yen basengut saya wimbo patut rupa ora sebiru pranyata tansah dadi kembang desa apa yanyi asik asik umure wis suwi tak songo nanging isih kaya kenyang sapa jawil sing mesti bakal kintil terus kecantil Laras Sirama hebat. Ayo atik beda cengkoke jebole pengendangnya malah nom. Oh lah asu Adam tuh. Penak kabeh Mas. Oh penak. Masuke ya penak, adikku lanangke ya penak. Ayo Pak Gudel, Pak Wisnu, Mas Bayak. Iya, ayo Dek. Iya. Lagi, mangga Pak Wisnu. Iya. Norakan yo. Asik. Laras Sirama iya asik ayo Dek ayo Mas ya yo asalole yen bombrong katon mencorong yen basangut saya winggo patut rupa ora sebiru pranyata tansah dadi kembang desa asik Rondang desa umure wis suwi tak limo nanging isih kaya kenyang dahno sapa wae sing jawil mestine kintil terus kecantil til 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 Pon. Heeh, ning sayange sithik. Mbah Harjo teng ajeng. Ning muga-muga Laras Sirama tetep laris najan to ora tau nggunakake aku. Ora apa Pak Wisnu. Mas Go. Iya. Lah jare jenengan wis ra penak. Ya muga-muga engko nek pepetane teko aku. Ayo Dek. Iya aja. Ora ganti.